Sini kok kon maju nek arep pecah cilae. Kaya sampean barang niku sane ngomong tok. Kula maju, apa sampean lo tak delok saiki maju niku sampean kaya ngopo nek maju lo tak delok. Sekali-sekali pengarep niku ora metu kan cangkeman. Duwe pangkat, duwe derajat terus kula belang. Kene iki sing do bonyok. Kono membalikan cangkem. Aku ki lekmu ki ora lulusan. Nang pelangan ki ora molek ora ana anak. Anane pelang. Kok jajal maju lo tak delok. Wis arek nek cimpuni pelang kula tak delok kaya ngopo. Ora mengki comong. Izin kula. Mun patih kondang kok mengakon-akon terus mengutas utusan. Kula tau wani maju dhewe jajal sampean ajeng napa? Indah lelingguh kami. Tak kira nek ajeng maju kowe arep weruh lekku perang. Nggih. Yakin nek aku iso menang Rantasena ta upaya apa? Kula cembah 20 tahun, Man. Kula liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 17. Menang Rantasena. Yakin seksane bumi langit. Iya ora ming contonge bocah iki. Niki omongane wong tuwa. Antasena mungsuhmu mbahmu le. Kok kesusu-susu arep ndi, Mbah? Lah nendi-nendi ya ming nang kene iki. Kok kaya raine kok kaya pasuryane kok kaya abang kaya nesu. Nesuro aku apa? Ora. Nesuro kowe timbang cilaka apa? Lah nesuro sapa? Nesuro Durmagati. Dunake apa lho Pak Durmagati? Aku dunek-unekke entek amek kurang golek. Wong aku iki gaweane ndawi Kurawa karo Durmagati dunekke wong gerang isane ming kakean cangkem. Lara atiku. Ayo bener kok, sing bener Pak Durmagati. Lah kok kowe kok malah kancane Pak Durmagati. Ayo tenan kok sampean iku saksuwene iki kok ora tau wani gelut ngono lho, anane ming ngakon-akon tok, ming dawuh-dawuh tok. Aku njaluk tulung. Tulung piye? Mbahmu iki umbulna ning pasna cengele Durmagati kae. Tak njlokane. Kok rasaku kok kaya lara-lara. Ngono, ning aja tibake liyane lho Antasena ora. Paske Pak Durmagati, paske Pak Demu Durmagati. Padake wong picak. Mangkane aku la weluh glenak-glenik pidak jempol kali Antasena. Konjol ngerti-ngerti cengkune mumbul dhuwur banget lip niba kaya watu. Pethoke bendho pecah. Semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Dewang semono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara paman Mlasa Jenar. Ayo ndadake kagiat pangresi paman marga biji wonten ngajengan manira paman Patih Mlasa Jenar. Kawula non nggih anak Prabu. Sakalangkung gurawalan panampinipun ingkang abdi kepatihan. Sareng kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjering alun-alun. Kumitera caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemaras sanggir wanter sabda pangandika paduka anak Prabu. Paman Mlasa Jenar nggih. Dadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Astina Duryudana kadiparan anggere paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting negari Astina. Paman menawi paduka anak Prabu ndang ngembak tata rakiting praja sadaya boten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapti akare luhuring nusa basa tuwin negari. Medhaipun para abdi prajurit boten kendhat
anggenipun sami gegladhen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil ndadosaken bumbung raos sing manah ora lihat bakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggere paman lenggah kula nok inggih sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatihan namung drenan rak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ing abdi kunjuk ngersa paduka anak Prabu paman loso jenar nggih ndadosaken bumbung raos sing manah kula paman mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikelenggah Bawaduna sarawuh paduka bapa ing Sukalima ingkang putra ngaturaken karaharjan rawuh ngandika bapa ing Sukalima kanthak mlegudung suwalu gembol sumorante hawala lha nuwun inggih Nger tansah pinanganing kawidadanan ing sambikala sawanipun ingkang bapa ing Sukalima mangya widada sawan kula Niskala durga mendhak kala sirna namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu ing Ngastina Nger anak Prabu Duryudana sampun lo tamya karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan di kolonggah bapa Pramban turna ing Sukalima kula anak-anak sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negari Ngastina Nger anak Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna ing Awangga sawetawis lenggah madaning praja Ngastina ingkang rayi ngaturaken panakrami rawuhipun Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nok-nok niki Yayi sampun boten kirang prayogi saha asung mambakenipun Yayi sampun kula tampi akarya bumbung raos sing manahipun ing Ngraka ing Awangga namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kula tampi akarya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikelenggah kawula nok-nok niki sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing Ngraka ing Awangga Yayi Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakno nggena ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarma lho diwoji sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarma namung drenan sak samripun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkaping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina ndak tampa siadiatur bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paribih Dayanana ing kasantosan lan pratatalan sanggaring kang padha gantung sebo jenenging Sunadya biyawarakake sarta ambabarake wigatining pasewakan menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina Paman Harya Sengguni kula wonten dawuh nggih Bawaduna kula wonten timbalan Nger Kakang Prabu Karna ing Awangga nggih wonten dawuh Yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi piwah ingkang putra tadah wadana dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami mboten sabab sanggeng menapa dene dinten samangke ingkang putra ngawontenaken pasewakan ingkang benek kalaradat ingkang sampun badhe wonten atur ing kula kunjukaken dhateng para sepuh wonten ing madyaning pawiwahan dhatru ya negari Ngastina namung sajrengipun kula ambabaraken menawi dados wigatosipun mugi keparenga paduka para sepuh anglubirna sesamudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika Bawa Mrembandurna Paman Harya tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga nuwun sewu nggih nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyaprada prapting delahan nuwun mangapunten ngemuti bilih ingkang bapa menika gesang ngiyup dhateng pada paduka anak Prabu ing Ngastina mila menawi katimbalan sowan sampun ngantos ing wanci rina nadyan ing wanci ratri ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala estining manah namung tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana mila gandeng ingkang bapa sampun keparang sowan wonten negari Ngastina dinten sak mangke cingak raos sing manah dene paduka nglempakaken sangganing para sepuh mongko menika sanes pasewakan agung wonten
dawuh menapa kepareng Hamba Barana ingkang abdi ing kepatihan. Semanten ugi kula nggih. Kepareng kula Pak nyuwun dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Tebih saking Sukalima kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapten ing kajangka. Ing pangajeng boten wonten sanes kejawi namung nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Dirayi tumunten ngababarna. Badhe wonten pangandikan menapa ingkang nedya kababaraken madyaning pasewakan. Kepareng menika nyawangga cumadong dawuh. Kula dengeng ngobori pepeteng hamba badhe ngarungkut penggalih paduka Yai Prabu Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Andra ingkang puspita samirana mrih sekar kadung nas kandanya maweh raras renang ning griya Paman Hari Seguni kula Baturna wonten dawuh Ger Kakang Prabu Karna ing Ngawangga iya wonten timbalan ing dawuh Yai ageng kula nglepaken sanggaring para sepuh madyaning datul ya negari Ngastina dinten sak mangke mboten sanes kesawi namung ageng kula sampun nampi nawala wonten nawala menika kakintun saking atmaja kula inggih menika atmajanipun Yayi Janaka Panengah Madukara mboten sanes kejawi namung anak kula pun wisanggeni Bawaduna kula wonten timbalan Kakang Prabu Karna wonten dawuh Yayi sareng kula buka wujuding nawala tumunten kula surasa salebeting nawala mboten kinten babar pisan bilih dinten samangke wisanggeni badhe sowan dhateng negari Ngastina ingkang wigatosipun badhe nyuwun negari Ngastina sakukupan upami ingkang putra Duryudana boten saged maringaken negari menika sakukupan wisanggeni nyuwun sak sigar semangka dene wigatosipun wisanggeni kepengin sanget ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina paman wonten dawuh ngebuti bilih wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten wisanggeni menika tasih muda tumaruna nanging jagat menika ngantos kebrebegen dhateng kumandhangipun anak kula pun wisanggeni nyata satunggiling nem-neman ingkang debya Surasekti kalintang jayaning perang Turtawasis sing samu barang lir mila boten momokal nadyan ingkang putra menika nampi nawala jejering nawala menika kala wau namung saking wisanggeni ingkang menika anak kula piyambak nanging kuwatosing manah boten kados dinten sak mangke menika kuwatosing manah kula menawi ngantos sak mangke wisanggeni menika purun kurda tan wurunga negari Ngastina badhe dados kukupanipun wisanggeni monggo wonten madyaning nawala dipun serap menawi ingkang putra Ngastina boten maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni
badhe dipun rebat sarana menapa kemawon badhe dipun ajangi jenipun Wisanggeni. Mila paman kula kedah kados pundi nadyan kula menika tiyang sepuh nanging blaka suta menawi kula mireng dhateng mandhangipun Wisanggeni manah menika miris kula sampun marambah makaping-kaping Kurawa menika menawi Sulaya kaliyan anak-anak Pandhawa mboten saged unggul mboten saged menang. Lha dinten samangke kula nyuwun pepentekelipun paman kula sejenar Bapa Durna duwen Kakang Prabu Karna ing Awangga kados pundi anggen kula badhe paring wangsulan dhateng anak kula pun Wisanggeni anggenipun sampun adreng kepengin nyuwun negari Ngastina menika paman nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula wonten ing Madyapada prapteng delahan kula nuwun sewu nggih menawi mekaten saenipun Paduka anak Prabu maringaken negari menika dhateng pun Wisanggeni sababipun menapa Paduka paring dawuh mekaten jumbuh kalian pangandika Paduka kula menika nadyan sampun keladuk yuswa nanging menawi pepanggihan kalian lare menika nuwun sewu manah kula menika kuwatir manah kula menika was-was krana panci leres lare menika Dibya Surasekti kalintang jayaning perang sampun marambah Mbah para Kurawa menika tanding kaliyan pun Wisanggeni mboten nate saged unggul yudanipun menawi ngantos sak mangke Wisanggeni menika wantun damel peperangan wonten negari Ngastina krana Paduka anggo ndheli negari menika kula nuwun sewu kula kinten Ngastina menika badhe dados Karang Abang krana kasektenipun Wisanggeni menawi kula mekaten lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken ingkang kedah dipun tindakaken negari menika dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni pun menika tentrem ayem nggih pawan wonten dawuh menawi ngantos negari menika kula paringaken dhateng pun Wisanggeni lajeng kula sakadang badhe mapan wonten pundi lah menika awratipun wonten mriki menika langkung pun maringaken negari menika dhateng pun Wisanggeni kula nuwun sewu menapa mboten banger bacin asmanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ing atasipun Paduka menika Nalindra ingkang sampun pilitados dening para kawula sak negari Ngastina wonten kraman ingkang wujud Wisanggeni njaluk negara panjenengan paringaken nuwun sewu sedaya para kawula sami anyengguh yen to Nalindra Ngastina menika mboten saged kinarya pengayoman mboten saged dipun dadosaken pengayoman tuwin pepayung ketitik namung kalian lari alit kemawon Paduka ngiklasaken negari menika dipun paringaken Wisanggeni nanging upami mboten mekaten upami Paduka menika andhadhaki dhateng pengamukipun Wisanggeni tanpa runga namung badhe kathah korban ingkang tuwuh saking kadang-kadang Paduka piyambak inggih menika Sata Kurawa ingkang mbelani Paduka anak Prabu Ngastina sakmangke ngaten kemawon nggih tumrap ingkang bapa ing kepatihan dipun petang sae ingkang pundi antawisipun Paduka menika ngekahi negari Ngastina kaliyan Paduka menika maringaken negari Ngastina ngaten kemawon dasaripun panjenengan menika Nalindra ingkang menang nyekel Purbawasih saning negari menika Paduka mila kula sumanggaken dhateng jengandika anak Prabu Ngastina nggih matur sembah nuwun Bawaduna wonten dawuh nggih menawi pangipun Bawaduna kados pundi kandak blaguduk soal kembal Semarante hawala kula nuwun sewu menawi Paduka ndangku babakan pamanggihipun ing Bapa Sokalima nuwun sewu lho nggih mboten nama kula menika arep-arep pisang namun kula mboten benten kaliyan pamanggihipun Adipati Harya Sengguni negari menika dipun paringaken Wisanggeni menapa kula ngekahi negari menika kanthi nglampahi peperangan menika langkung prayogi nanging nuwun sewu menawi Adipati Harya Sengguni paring dawuh wonten kalih pilihan ing kedah panjenengan lampahi maringaken negari menika menapa ngekahi negari menika menawi tumrap kula kok saenipun dipun paringaken nggih dasar panjenengan Bawaduna kados menapa menika ngaten jumbo kalian menapa panjenengan dawuhaken Wisanggeni menika mboten lare baen-baen Wisanggeni menika mboten lare sesamunipun lare menika mboten nanging Wisanggeni menika pinunjul ing apa-apa mbrojol ing ngarep atmajanipun Pandhawa ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang menika namung kalih inggih menika Wisanggeni kaliyan pun Antasena kamangka
kamangka bocah loro menika ora tau pisah. Ora. Mawi Wisanggeni wonten Antasena tartemtu wonten. Lah menika lho, Nggih. Petanganipun ingkang Bapak Sukalima kuwatose manah kula. Menawi Wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina, mboten namung ijen nanging kalih Antasena. Lah, sapa ya ora cilaka wong-wong Ngastina. Inggih. Tak pikir-pikir napa sing mangendikake niku bener. Nggih, Dik Patih. Mergo anak-anak Pandhawa niku sono incane dhewe-dhewe. Oh, ngoten. Nggih. Nek Abimanyu karo Gatotkaca, nek Semik anu Irawan karo Antareja. Niku wong-wong loro niku ora tau pisah. Padha tresna siji lan sijine. Abimanyu ora tau pisah karo Gatotkaca, Irawan ora tau pisah karo Antareja. Nek Wisanggeni nek ndi mesti karo Antasena. Wong Kocluk mungsuh wong Kocluk. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Nggih. Mula nek nganti mangke Wisanggeni sowan wonten negari Ngastina, mongko nganti kadange sepo satra ing Ngrandu Gumbala Antasena. Nuwun sewu nggih. Monggo-monggo sami pados kontrakan kemawon nggih. Liripun kados pundi? Tartemtu mboten ngantos sak suruping surya, mboten ngantos telung kedheping paningal. Negari Ngastina tentu bedah wangsul dhateng panguwasipun Wisanggeni lan Antasena. Nggih. Kula nuwun sewu, menapa mboten wonten pandangan saking Paduka ngemutaken dhateng pun Wisanggeni bilih perkawis negari menika perkawisipun Pandhawa lan Kurawa. Mbenjang wonten lelampahan ingkang sinebut Bratayuda Jaya Binangun ingkang samangke kinarya tandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Wangsulipun negari Ngastina menapa Paduka ingkang tansah ngekahi negari Ngastina. Kula sampun atur nawara dhateng pun Wisanggeni babagan perkawis menika. Wonten wangsulanipun namung cekak dos pundi? Bratayuda baritipun gigine digelak mangsane. Mboten perlu Pandhawa ingkang badhe ngajengi pupuh nanging cukup Wisanggeni sak kadang putra ingkang sagah damel srana pecahing para Kurawa. Ngaten menika Bama. Lah dalah apa ora nyemelangi kowe? Kowe lak bocah wingi sore kok omongane sak penake dhewe to, Dik Patih? Nggih, Wisanggeni niku ya pancen kaya ngoten niku. Bocahe ndugal kewarisan srogal-srogol ora ngerti tata krama ning pancen kendhelik liwat saka ukuraning manungsa. Tur kondhang nek Wisanggeni menika dipun ayomi dening Sang Hyang Bathara Wenang. Mula saya gembela sirahe saya gleleng pacake. Nggih, Dik Patih. Kula nuwun sewu lho Kakang Durna. Nadyan Ngastina menika dipun lenggahi para senopati, para sepuh-sepuh sing pancen dukdeng utawi sekti mandraguna. Nanging nuwun sewu nek mungsuh Wisanggeni kentekan ngakal pun yakin kula mboten damel-damel kaya kula dhewe menika nadyan pangkate pate ning nek kon mungsuh Wisanggeni mikir ping 17 mergi Wisanggeni menika pancen digdaya tenan pancen ya sekti mandraguna ning ewa semanten panjenengan mang paring igu pertikel pripun carane supaya kabeh wau iso mlaku aja nganti negara Ngastina bali ana panguwasaning Wisanggeni utawa Antasena. Saenipun mekaten nggih. Menawi samangke Wisanggeni sowan wonten ing negari Ngastina. Saranipun menawi Wisanggeni menika mangke dipun ajab peperangan mboten badhe saged ngalahaken dhateng pun Wisanggeni. Ning menawi Wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina, tumuli dipun napus Rama. Jaranipun kados pundi? Dipun paringi unjukan, dipun paringi daharan. Nanging dipun paringi wisa racun ingkang niwasi. Menawi Wisanggeni samangke sampun darsa ngunjuk, piyambakipun tentu pejah. Nuwun sewu to. Nek gawe nek omongan niku gampang, ning lem praktekke niku sing angel. Wisanggeni niku wong titis, Wisanggeni niku wong awas. Nek disuguhi umben karo maeman mongko dinae racun. Wisanggeni ora bakal mangan, ora bakal ngombe, mergane ngerti niku nek enten racune. Nek nganti Wisanggeni ngerti mangan ngombene ana racune, dheweke malah ngamuk saya medeni pengamuk ing Wisanggeni sapa sing tanggung jawab? Oh iya ya. Ha nggih. Nek gawe Karti Sampeka sing pinter, nek gawe Karti Sampeka aja waton ngendika lho Kakang. Ngaten mawon nggih. Wisanggeni tumrap dipun paringi negari. Ning menika namung eta-eta. Mangke Wisanggeni menawi sampun lenggah dampar piyambakipun lena tumuli dipun angka pejahipun saking wingking dipun suduk mawi keris menapa dipun suduk mawi tumbak tertentu Wisanggeni menika pejah. Nek ming perkara dipateni nganggo tumbak nganggo keris ki Wisanggeni wis mati biyen-biyen.
Dheweke iki ora tedas tumbak, ora tedas keris. Wah, ya. Lah nggih sampeyan niku kok gawe akal. Kok ming waton omong lho. Nuwun sewu, saenipun mangke menawi wisanggeni sampun lenggah dampar negari Ngastina. Sampun kajengipun nggih, lenggah dampar saterusipun nggih mawon. Lho, njur kula kali sampeyan lunga golek kos-kosan. Sampeyan niku apa-apa salah, apa-apa salah. Nggih go pertikul ora tau cocok kok panjenengan niku sapenake dhewe. Kakang Prabu Karno, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh pangandika paduka Kakang Prabu Karno ing Awangga. Yayi. Menawi tumrap kula, lho. Panjenengan menika Nalendra bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadan namung sedumuk jembaring bathuk, nadan namung saknyari jembaring bumi. Ngastina menika dipun tatoi mawi pecahing dada, muncrating ludira, oncating sukma. Pedah menapa panjenengan dados Nalendra? Namung kalian bayi wingi sore kemawon panjenengan dadak ketarenan kan tiyang sepuh. Menawi cara kula ngleling semi, menawi panjenengan ajrih, kula mangking badhe ngajangi jembar anak kula wisanggeni, Yai Prabu. Sigra ngrakin nawang sesangka. Nalendra mekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wada kurda kura reka kiri ro nanggono magawiya gelari rowang-wang Didemadring pasewakan Agung Negari Ngastina. Nalika semanten manter pangandikanipun nata ing Awangga Sang Adipati Basukarna. Dinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana andadosaken radi nggadahi kapitadosan penggalipun nata ing Ngastina Prabu Duryudana parandene kendel datan mubah datan musik lenggahi kanyun pinungga wardu. Kanut ujare meganten wadu jare mangecong nang durung abang idu turunan nandhing basaring pertara. Kasaru geger njaba pihak ngarsa tamping mriku Sebalabonama apa to kang dadi darunane? Ora macan saka rangke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sowanipun Bambang Wisanggeni ing kadheraken ing Raka Bambang Antasena. Akarya cingak kang samya mulan mawon bae para kawula kaca pihak-pihak ana daya minggir dalu dalan. Sinongwati jagat kinari mbak lumembak ombak ing samudra ganggeng awita dencengan jagat diobat mamlosa jenar kula wonten dawuh nggih
Mriko mboten pangling pisanggeni. Kaya Antasena sampun sowan wonten negari Ngastina. Iya. Lah monggo ingkang-ingkang tata-tata kesah. Liripun menapa dene Paduka paring dawuh mekaten. Kula nyawang lare menika kok manah kula trakapan nggir. Mboten jenak. Malah sak mangke kok monggo tumuli katimbalana kemawon menapa wigatosipun. Nggih, Paman Lenggah Sleca. Nuninggi ngestaken dawuh. Wisanggeni. Padhararja sak pratamu wisanggeni. Pangestune Siwa Ngastina slamet tekaku wa. Aku ngaturake bektiku katur. Ya tak tampa ora liwat pangestu Tampanana. Iya. Ndak gegem dadekake jimat. Antasena Padhararja sak pratamu. Ngastina ki apa cedhak wong asa-asa apa, Dik? Raton kok teng krompiang. Iya, pancen kaya mangkono Padhararja sak pratamu. Pangestune Pakde slamet tekaku, Pakde. Aku ngaturke begitu katur ya, Pakde. Ya. Dak gegem dadekake jimat. Wah, nek tak lokke malah saya seru Antasena. Mula aja tak lokke. Genah kae nek dilokke malah dadi umpul-umpulke. Heeh saja. Padhararja sak pratamu wisanggeni. Iya, ngestune Simbah Durna slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku kunjuk ya, Mbah. Oh iya tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestune Mbahmu Tampanana wisanggeni, tak tegem dadekake jimat. Simbah Durna ngaturke bekti katur. Oh, Antasena tak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana ya Antasena, Tak gegem dadekake jimat. wayah Mas katuran Karaharjan. Simbah Pate Sengkuni slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bekti katur. Anggir Antasena, ya Mbah, slamet tekaku. Aku ngaturke bekti katur ya Mbah. Nggih kula tampi. Dawah sami-sami dipun sekecakaken. Ora kurang kepenak praptaku Simbah Pate. Ya, Simbah Pate kaya ora kurang kepenak praptaku. Wisanggeni Padhararja sak praptamu. Siwa Karna ngawangga slamet tekaku. Aku ngaturke bekti katur ya, Wa. Iya tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana, tak gegem dadekake jimat. Antasena Padhararja, Ya slamet, Pakdi. aku ngaturke bekti katur ya, Pakdi. Iya tak tampa. Pangestuku Tampanana, Tak gegem dadekake jimat. Wisanggeni. apa wa? Gawe kaget penggali wong tuamu. Ana wigati apa marang matura ingkang terwaca. Wis dikeparengake matur. Ya, wis tak keparengake. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ing sepisan aku ngaturake bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ndungkap angka 2. Ya, Aku nyuwun pirsa karo Siwa Duryudana. nyuwun pirsa bab apa? Apa Siwa wis nampa nawala saka aku? Wis tak tampa nawala saka anakku lanang Tresila Geni. Wis nyurasa isining nawala? Ya, wis tak surasa isining nawala. Lah, yen ngono aku nyuwun wangsulaning Siwa Duryudana. Aku njaluk wangsulaning Siwa Ngastina babakan nawala ing sembok surasa mau piye monggo pangandikaning Siwa. Bisa geni, Ana paran. sadurunge aku menehi wangsulan karo sira bocah bagus. Marangake wangsul ana dhisik pitakone Pakmu Ngastina. Siwa arep paring dawuh apa? Nggih. Apa sababe dene jeneng sira? Sarta apa sababe lan dasare dene sira njaluk negara Ngastina? Sepisan pancen iki negarane wong tuaku. Lan aku duwe niat kepengin dadi ratu nang negara Ngastina. Ya, Merga ngene lho, Wa. Pirang-pirang putra Pandhawa kuwi wis padha ngrasake dadi ratu, kaya to. Kakang Abimanyu ya wis tau tate dadi ratu. Kakang Garukaca dasare ya pancen ratu. Kakang Antarja ya tau tate dadi ratu ora ketang kudu dibantu karo Kakang Abimanyu. ya. Piranganing para putra-putra Pandhawa kabeh padha ngrasake dadi ratu. Lah aku ki ya anak Pandhawa, anake Bapa Janaka. Aku dhewe karo Kakang Antasena sing durung iso ngrasake dadi ratu. Arep aku tau tatun nanti karo Kakang Antasena nek ora tau gelem dadi ratu mergo dheweke rumangsani ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Mula Kakang Antasena tumuli mopo ora kepengin dadi ratu. Ya, Ning jebul rasaku karo rasane Kakang Antasena ki beda. Nek Kakang Antasena rasane kepengin dadi ora kepengin dadi ratu, nek aku kok ora ketang mlung kedheping paningal.
Ora ketemu sedhela, aku kok kepengin ngrasake dadi ratu. Lah, gandeng aku kuwi ora duwe negara, aku kuwi ora duwe papan. Mula aku pengen dadi ratu ana ning negara kagungane wong tuaku. Gusik. Kowe aja ngawur gawar-ngawur. Ngastina iki tok anggep darepe wong tuamu dasarmu apa? Kowe kok nek tak critani ora malah isin lho. Kowe engko nek tak critani malah isin, wis rasa dadak tok takokke, saiki aku men kepengin Ngastina ki tok paringake apa ora? Nek tok paringake matur nuwun, nek ora tak dawuhi utawa tak suwun jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Wis anggere nadalming wong loro karo Kakang Antasena, aku keduga lan ora wedi mbedah negara Ngastina. Bagus, ngono kuwi wis rasa dadak kowe ana omong ni. Gahling ngrungokke. Wis terus wae dikeke wenehke apa ora? Diwenehke matur nuwun, ora rasa wedi. Alah dene kowe nggawa aku Dokter Andes Antasena. Iya, Dokter Andes. Heeh, mula kowe iki ya pangkate insinyur rasa dadak kokean pertengsing. Terus apa perlune? Ora usah wedi karo sing do lenggane kene, ora usah wedi. Aku ora wedi karo sing do lenggane kene iki. Iya. Aduh kok gembrabyas ya aku. Kakang Durna pripun? Nek cara kula diwenehke mawon, Antasena pun ngenten iki mbebayani lho Dipate. Ya nggih ya. Heeh. Tenan niku kula. Nuwun sewu nggih. Antasena menawi sarungan kaliyan menika kedahipun panjenengan menggalih ing langkung lebet. Mergi lare-lare menika menawi sampun ngamuk. Nuwun sewu kula piyambak mboten badhe tumut-tumut berkawis menika. Lho, ora melu-melu piye, Mbah? Lho, aku ora melu-melu kok Antasena. Monggo sing tak injen kowe. Hus. Kok sing diincen aku ki apa perlune? Aku apane? Wong aku ora ngerti apa-apa. Negara iki darepe anak Prabu Duryudana. Aku ki mung punggawa. Punggawa nek sampeyan kuwi klebu punggawa Ngastina. Mestine nek negara Ngastina iki tak jaluk, sampeyan yo melu ora nrimake. Sing kandha sapa trima wae. Mani lara awake Dik Pati nggih. Nggih. Ngrekoso malahe. Wis, Pakde, paringa dawuh. Aku mung pengen ngerti. Kena ngopo kowe sing tok ancam dan lenggah dampar ning Ngastina. Kowe kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Apa? Sampeyan ki mung ratu wakil. Iya apa ora? Sampeyan ki mung ratu wakil. Negara Ngastina iki dareping para pepundhenku Pandhawa. Ngastina iki dareping pepundhenku Pandhawa. Merga iki tinggalaning swargi mbahku ya kuwi Eyang Pandhu Dewayana. Nalika semana apa to sababe kok sampeyan sing dadi ratu? Merga wong tuamu ya kuwi Eyang Dastarata sajake ibarate ngemut gula krasa legi moh lepeh. Ngastina ora dibalekke marang para Pandhawa, ning diwenehke marang majaning pambayun ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sampeyan kuwi terus saiki slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang ngeceh-ceh bondo negara sing jane dudu hakmu. Iya ora? Mula sampeyan ki ratu wakil. Dadi nek aku ki njaluk negara Ngastina kuwi sak trepe wong aku ki anak Pandhawa, aku duwe hak tumrape negara Ngastina. Kok dadak takon perkara kuwi lho, mane kowe kewirangan. Dek insinyur disepelekke. Mbamban pripun? Monggo klasa bantal digulungi. Kisah saking mriki kemawon ger malah nyemelangi. Yo, Iya piye? aku njaluk inah. Si wong Ngastina njaluk wektu. Yo, Njaluk wektu pirang dina, pirang sasi. Ning aku pegah nek tibane taun. Njaluk wektu piye? njaluk wektu tak wenehi wangsulan kelawan kowe. Saora-orane wektu sawetara tak nggone mikir. Aja gelem nih, kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki, aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti lah, wong Ngastina ki licik-licik. Terutama sing dodok ning isore si wong Ngastina kae. Kae wonge licik banget nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngerkoso ora iso dadi ratu. Ngono ya Kakang? Oh ya. Ya wis. Manut karo kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye Kang? Ngamuk. Ana semaning jajalan wis anggene. Lho, iki si wong Ngawangga. Ya, Aku wong tuamu Ngawangga. Lah kok dadi jumeneng ning arep wis anggene?
gandeng Yayi Prabu Ngastina ingkang tak anggap bingung penggalian aku yang bakal mutusi lho. Si wong monggo sing mutusi. Iya, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing mangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati musuh Senopati. Kowe juragan ngasuh. Iya. Maju kene. Yo. Aja Antasena sikil. Yo. Ah, mengadeg kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil apa? Krunguku kikil. Pak Dekarno. Iya Antasena lho, wis sanggeni gedine mburi. Sing dadi Senopatine wis sanggeni aku. Mula nek Pak Dekarno ngaku Senopatine, aku ya ngaku Senopatine wis sanggeni. Kersane Pak Dewi. Karepku aku bakal ngukuhi negara Ngastina. Nek ngono wis tok antepi tok kukuhi. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan moneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat loro gemjimat. Gleleng pancamu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku lah kok kowe drangap paton bisa muwus. Wong tuaku wedi karo Pak Di sakarepe ning Antasena iki ora tau sing tak wedeni. Metu coba golek pawan sing jembar. Wah, ora minggat glandak. Andene aku wae. Lah kok dadi kaya ngene kahanane ya Kakang. Antasena pancen wis diniati bantu karo adine. Ah, grandak mleguduk suara gembol sumarante. Ora bakal nyawang tibaning korban ingkang akeh demate. Nggih, Kakang Pramanduna nggih. Tumrap kula perkara niki mboten sah. Dipetung-petung malih pun diniati maju wonten peperangan ya kudu diniati. Bawaduna, wonten dawuh Ger, sampun antos negaken dhateng negari Ngastina. Kula dremut panjenengan mukti inggih krana negari Ngastina. Panjenengan saged keceh Borana picis inggih saking negari Ngastina. Mila sampun antos panjenengan nyupekaken dhateng Ngastina ingkang paring kanikmatan dhateng Bawaduna. Oh inggih. Ngestaken dawuh Ger. Kula sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi kejimat lantang samastuti dhateng sabda tama paduka anak Prabu Ngastina. Paman Hari Sengguni wonten timbalan ketapno saking Purwadyabala supados sak mangke tata-tata samapta ing kati sawigaing diri anambak lampahing wisanggeni lan Antasena. Kula nuwun ngestakaken dawuh Parmadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kartowarma wonten timbalan budhana kang padha sembangsun kundur kedatun. Kawula nuwun pamit Madal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartowarma. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna katining mananggilan. Sanata asukandha kedatun jeluk sang kadharangan sanggaring para Bancedi manggung ketanggung Japa Paloro ingkang sami ngampil patraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Kacarian putra lamun kawekasan yen kawi sanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda iki wis dadi tenan. Merga Kakang Antasena wis wani nampa penantanging Siwa Ngawangga. Kabeh mau tak lakoni merga aku ngewangi karo kowe kok ni. Nek aku ora ngewangi karo kowe, ora kepengin penjangkamu kuwi ora mung kandhep tekan pengangen-angen ning kababar dadi kasunyatan.
Ora bakal aku wani karo Siwa Ngawangga mergo iki pepundhen. Iya, Kakang Antasena. Oh. Terus iki piye? Wis ora usah melu-melu perkara iki. Kowe ngaso sing kepenak. Kowe golek papan sing eyup ngundhak ireng awakmu. Terus Kurawa, Aku sing mapake. mengijen Aja ngias karo aku. Aja ngembuke watu ngatoske banyu. Sing dadi nyatane. ya aku memang ndedonga muga-muga Kakang Antasena iso menang mungsuh Kurawa. Yen iso menang aku kelakon lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Yo. Pamujimu tak jaluk yo ni. Iya, Kakang sing hati-hati. Yo. Penuntut lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Ronangkono magawe glari rawang ana apa Pakde kok gelar papan para sata Kurawa golek menyang didununge Wisanggeni nek wis ketemu Wisanggeni bakal tak rangkek tak bondo tak krincung sikile kaleboko ning Pak Kunjaran iki ra mesti perkara nggone Siwa Ngawangga nantang karo aku ning Datulaya mergo aku sagut dadi senopati ning Wisanggeni ra ngono to ya dasar pura nyata kejaba saka kuwi kowe barang bakal tak bondo tak krincung sikilmu Antasena aku menungso sing jeneng kewan kae arep dibeleh dadak dijagal sapi kae dadak dimbruke sikik carane kebo sapi aku jagalan dhisik nek aku iso mbok kalahke aku tok pateni aku manut ning kosok bali nek sampean ora iso ngalahke Antasena oh tak gawe Karang Abang negara Ngastina mangyat kurdos rumah panggah wagut kadinya mawukyat ira wang wani nantang karo wong tuwa sing tak wedeni apamu ora minggat karo aku tebak darapune marganing patimu Singolena Prapting Lalis Pakde Surtayu Surtayu Pakde durung babak kulitmu kowe mau mundur ora kurang cangkem mati ayo matno sakro cidramu wah kenati jaya kabeh wah wah Antasena iya Pakde Durma gajar ngopo ngelabrak kowe bondo tanganmu ngelincung sikilmu klebu Wisanggeni leboke Pak Kunjaran wani njaluk negara Ngastina rasaku ki anomo nang kene dentokke kowe apa aku sing tekane pati ayo ungalke dadane Antasena jebol dadamu yo tibakno iya mati kowe ha piye Kartomarma kula sampun matur mongsal wangsul nek mungsuh Antasena
Ngibarate Kurawa niku ngoyahi segara. Mboten ajeng iso menang kali Antasena. Kalah, nggih kawon. Nek kalah mundur, nggih kula semanggaken. Wah. Sing maju dudu wisanggene ning bener wisanggene nggawa Antasena. Nyatane ming ijen wis ngobrak-abrik Kurawa. Sedaya Kurawa bubar mawut mboten ngagaken, Man. Surtayu kalah karo Antasena kawon. Lho semanggaken ora nggawa gaman. Wah, nadyan nggawa gaman tetep kalah karo Antasena. Bocahe penganten. Kalah mantek-entekan. Kok kaya babak lemu babak bundas kaya banget. Antasena ngawul lho perang. Oh. Ngawul. Kula diantem bles ngono terus tandak sila kula niku diantem nggon cangkem dil. Tak kira nek mung pisan bola-bali. Moncrot niku, Mas. Ayo kaya kemu getih ngono kok lambemu. Nggih. Barang kula nglekal tandak sila kula cek bleseke lemasek. Duantel sak kayange cis. Nah itu kan gen gamelan, Man. Oh. Kuntal. Terus ajeng mundul. Kowe iki pakne gedhe Antasena iki padha karo anakmu kok. Kalah ki nek cara aku isin. Oh, lho kok biasa. Ngopo ndak isin nyatane kalah kok. Kalah kok digawe menang yo malah nglekoco ulang-ulang jare malah tekan ning pati malah us. Lah ijo ulip. Mbok men. Disin-isin para kawula sak ngestina. Cing-cing mbek cincin. Mbok sing cincin kok kon maju nek arep pecah cilahe. Kaya sampean barang niku sane ngomong tok. Kulawa maju, apa sampean kula tak delok saiki maju niku sampean kaya ngopo nek maju kula tak delok. Sekali-sekali pengarep niku ora metu kan cangkeman. Duwe pangkat, duwe derajat terus kulawa belang. Kene iki sing do bonyok. Kono membalikan cangkem. Aku ki lekmu ki ora lulusan. Nang pelangan ki ora molek ora ana anak. Anane pelang. Kok jajal maju lo tak delok. Wis arek nek simpuni pelang kula tak delok kaya ngopo. Ora mengki comong. Izin kula. Mun patih kondang kok mengakon-akon terus mengutas utusan. Kula tau wani maju dhewe jajal sampean mbahne, kula lak ming pakdene. Nek wong tuwa mbahne, kula tak delok sampean iso menang karo Antasena apa ora kula tak weluh. Ni, Gus. Malah ketap-ketip. Raja dipikir wong pelang raja bikin menang kalah itu gumantung le budidaya. Ana cara kula izin. Niku ya do nglasani kabeh. Pancen bener sekuni mung ngomongan tok. Nek kon maju. Ajeng napa? Indah lelinggo kami. Tak kira nek ajeng maju kowe arep weruh lehku perang. Nggih. Yakin? Nek aku iso menang Antasena ta upaya apa? Kula cembah 20 tahun, Man. Kula liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 17. Menang Antasena. Yakin seksane bumi langit. Iya ora ming contonge bocah iki. Nek iki omongane wong tuwa, Antasena mungsuhmu Mbah Mule. Kok kesusu-susu arep nendi, Mbah? Lah nendi-nendi ya ming nang kene iki. Kok kaya raine kok kaya pasuryane kok kaya abang kaya nesu. Nesuru aku apa? Ora. Nesuru kowe timbang cilaka apa? Lah nesuru sapa? Nesuru Durmagati. Duneke apa lho Pak Durmagati? Aku dunek-unekke entek amek kurang golek. Wong aku iki gaweane ndhawuhi Kurawa karo Durmagati dunekke wong gerang isane ming kakean cangkem. Lara atiku. Ayo bener kok, sing bener Pak Durmagati. Lah kok kowe kok malah kancane Pak Durmagati. Ayo tenan kok sampean iku saksuwene iki kok ora tau wani gelut ngono lho, anane ming ngakon-akon tok ming dawuh-dawuh tok. Mbok sekali-sekali sempuni gelut yo jajal. Karo aku wis sing bayi wingi sore.
Ayo wingi sore ning ampuh ya. Ayo wingi sore ning Digdaya iki jajal sik. Ayo jajal piye? Tak bebaske wis, sampean ngantem nganggo apa-apa entuk. Nggawa gaman entuk, nggawa tumpah entuk, nggawa godhe entuk, nggawa keris entuk, nggawa candrasa entuk. Bebas. Nek nganti iso gawe babak kulite Antasena, aku meguru karo kowe 20 taun. Berarti 50 taun. Lho. Sing 20 Durmagati, sing 20 kowe. Aku disembah wong loro suwene 50 taun. Manut nek waton sampean gelem karo aku. Ah, ora. Kosong. Ah terus ngopo iki? Anu wae, aku njaluk tulung. Tulung piye? Mbahmu iki umbulna ning pasna cengele Durmagati kae. Tak njlokane. Kok rasaku kok kaya lara-lara. Ngono, ning aja tibake liyane lho Antasena ora. Paske Pak Durmagati, paske Pak Demu Durmagati. Padake wong picak. Lumangsane aku la weluh glenak-glenik. Pidak jempol kali Antasena. Konjol ngerti-ngerti cengkune mumbul dhuwur banget lip niba kaya watu. Pethoke bendho pecah. Menang cah enom le. Modal mbok emeng. Dipate. Dicuni. Dadi sirahe Durmagati kok atos kaya wesi. Iki napa sampeyan? Lirikae niku ya males lara wirang Durmagati. Ning gak jebul malah kelara-lara. Sampeyan niku senengane wong tuwa kok arep males karo bocah. Jenenge wae, mboten sadi gagas. Nggih ning kula kewirangan kali tulungan. Mboten sadi petong, mboten sadi petong. Nuwun sewu Kakang Penemban. Nggih pripun Dipate? Pripun iki Antasena ngamuk punggung Suratamtaga Nirbaya Nirwikara. Piyambakipun dados senapatinipun wis anggeni. Kula nyuwun tulung kaliyan Kakang Penemban Duna supados saged nyirep dhateng kamurkanipun pun Antasena. Antasena! Antasena! Kowe wani ngobrabrik barisaning para Sata Kurawa. Kena, kowe nggebelo sirahmu gleleng pacakmu. Nek kowe kuat nadahi Kyai Sundha maneh aku meguru 20 taun karo kowe. Purnena panalingan romac linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda lole kena selalu kimpul mancar-mancar dok neng dungkul kono dadi alas-alas dadi ono bocah kok glelenge kaya nek kowe ketemu karo Begawan Durna kowe ketemu karo mungsuhmu apa mbak anggap aku mbahmu iki mau 2 tahun 3 tahun depan ayo iki apa sing tak cekel kowe lah nyekel pusaka mbah bener pusakaku apa arane Kyai Sundha Manik ning jane kuwi dudu pusakamu lho ngawur gawar ngawur iki pusakaku sing kandha sapa kuwi pusakane Mbah Putri Mbah Putri sapa Mbah Putri iki jane ora wujud kuda nanging kuwi wujud widodari. Ya. Betari Wilutama titip pusaka Kyai Sundha Manik iki pusakane Mbah Putri sing diparingke karo kowe. Terus tok nggo tok gunake tok nggo semungah sesongaran pendak wong arep tok pateni nganggo Sundha Manik, pendak wong arep tok pateni nganggo Sundha Manik. Ya bener. Sundha Manik iki pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ning kowe tak critani. Pusaka iki nek ora diudani karo sing gawe urip ora bakal ono dayane apa-apa. Ah, sing kandha sapa? Pusaka ki manut karo sing duwe, manut karo sing nyekel. Sing kandha sapa? Ora mesti. Kok ora mesti?
Iki nek jenenge kowe ora tau ulah agama iki kaya ngene iki. Lho, aku mendhita kok nek ora tau ulah agama. Biyen jaman semono ana critane wong sing padha nganut agamaning Gusti ingkang pungkasan. Tau ana crita sampean ngerti urung tau ana wong crita, wong tuwa piyai sepuh ulah agama ngendikake yen to Nabi Musa ngebuke tongkate ning Segara Abang utawa Laut Merah iso belah dadi loro. Aku tak ngerti. Kae mergo entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tongkate dadi ampuh. Nek ya mimpisan kuwi mergo entuk firmaning sing gawe urip. Mula apa-apa sing ning jagat iki nek entuk keparinging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora keparingake kuwi duwe kekuatan apa-apa, arep sundha manik ndase kaya manuk. Kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamakke entuk nganti aku mati aku mengguru karo kowe. Jajal apa? Ning kosok baline nek ora temu meneng awakku ana pendhita tak ajar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo kudu uwek. Diajar wae kaya. Coba piye? Dibuktekke nek pusaka kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti. Pusaka menungso apa sing kumlip ning jagat iki kabeh semendhe marang panguwasaning Gusti. Percaya karo aku. Ngono. Selagi menungso sing iso omong, iso meruh, iso kumring mbiah tangane, iso jangkahake sikil. Wah, digdayane liwat tukur. Derajate dhuwur. Bondo donyane akeh. Nek Gusti ngeparengake mati, mati. Ora ndike kekuatan apa-apa. Bondo donya ora diku sangu, derajat pangkat ora iso diku nyuwun ngapura karo kersane sing gawe urip. Ya. Ha iya. Ayo jajal kok piye? Nek jajal nyo, tak tamakke. Nyono guys. Nggon weteng ya kena, nggon dodo ya kena. Ning nganti aku mati, aku nyembah karo kowe sak pusakamu tak sembah. Mula aja gampang gleleng nek duwe pusaka ampuh. Nek Gusti ora ngeparangake ra ndek kekuatan, ora nggih kekuatan apa-apa. Ngono, kabeh gumantung karo Gusti. Nek kowe percaya karo kekuatane iki, kowe menduakan Gusti kuwi elek. Kok miwatuk? Ayo, mulane apa-apa ki nganggo dipetuk ngrasa penake dhewe. Saiki ngene, aku gelem mundur ning kowe iso mbatang cangkrimanku. Cangkrimanmu apa? Sing tak gegemi apa? Asta sembala. Asta kuwi tangan. sembala driji. Nek tak gegemi iki tibane ndi? Sakarmu ngono dibake. Nyo tambanono. Lho kok nangis? Dicucuk bathuk kula kali Antasena. Mergane Kula niku ya piye to ya berita pempengan kok ming dunek-unekke Antasena kok iso ceplak ora iso omongan to. ngaten nggih. Nggih. Pusaka cundha maneh kula athungake ning Antasena ora wedi blas. Pusaka ki ana dayane nek entuk keparengi Gusti, nek Gusti ora ngeparengake ana dayane ya ming wujud wesi ora ana dayane. Ayo tibakno nang dadane Antasena. Nek nganti aku cilik ora gedhe Daniwati, meguru karo kowe 20 taun. Di ngoten niku ceplakep kaya dikunci cangkem kula. Mbok digoleki grendele. Grendele. Nare ora Grendel. kaya grendel. Nek cepet ra kaya Nggih kula ngertos. Terus Antasena ngathoke tangan iso batang cangkriman kuwi aku meguru karo kowe Bagandana. Kula batang cangkrimane, tangane dicongke ngeten. Muni pripun? Iki ku jenenge apa? Kula muni asta cembala. Asta tangan, cembala diji. Tibane nendi? Antasena muni. Kula manut sakarmu. Duwes. Teng bathuk kula. Oh, dadi Antasena ming ngatung ngenten iki. Umpamane kula Antasena ngatung teng ngarepan sampean iki apa? Asta cembala. Asta Tangan, cembala driji. tibane nendi? Sakarmu. Ngoten niku. Heeh, persis. Ngoten niku nggih. Kok sampean pendhita di ngotenke kok Kalah. Nggih niku kan kula teng mriku niku. iki apa? Asta cembala. Asta Tangan, cembala driji. tibane nendi? Sakarmu. Ngoten niku persis Dik Pati. Kula terus gladran. Kula gumen lho sampean niku pendhita pemen diatungi iki apa? Asta cembala. Asta Tangan, cembala driji. tibane nendi? Sakarmu. Terus. Mengarep tas ya? Lho mboten kula niku praktekke Antasena wong kula ora weruh. Dadi kula mingat ngpraktekke ngenten iki. Niki napa? Asta cembala.
Asta tangan jempala triji tibane nendi sakarepmu. Angge ngoten niku wong ngentonya terus ngatung ning ngenten iki. Iki apa Begawan Durna? Sampeyan wangsulan asta jempala. Nggih. Iki apa? Cokor kirek. Asta jempala, cokor kirek ngoten kok. Sampeyan niku maju mboten diatur ke anak Prabu Ngawangga. Nggih Mas. Pengkarno mawingis-wingis katon lirandhep ing lo Netra Marakata lir kabaranang Antasena iya Pakde saiki mengkari nata Ngawangga kabeh Kurawa bubar mawut Bapak Penemban Sukalima wae ora kuwagangan iki kridane anakku lanang ngrandha Gumbala. Nanging gandeng aku Senopati negara Kestina segede pangarepmu yen aku kudu wani lan aku kudu mentala karo kowe. Ora sah tidur-tidur iki. Ayo nek pancen Pak Dian nginake Antasena sirnakno, aku ora apa-apa. Aku seneng aku bombong patiku saka Pakde Ngawangga. Patiku saka wong tuaku dhewe. Jalaran aku ngerti karo sejarahe Pakde Ngawangga. Ora celomongan kowe. Lah kok dadi kowe muni ngerti sejarahe Nata Ngawangga ki tuwa aku. Iya, ning nuwun sewu, piyai tuwa kuwi sugih pengalaman. Ning sing enom aja dikiwake. Mergo sing enom gelem sinau, wekasan ngerti marang sejarahe wong tuwa. Nek Pakde gelem mateni Antasena aku matur nuwun tenan lahir batin. Mergo kasuwargane Antasena dibuka dening wong tuaku dhewe sing tunggal wadah karo bapak. Lho, tunggal wadah piye? Nek tak sejarahke ora nesu lho sampean. Ora. Sampean ki padha-padha putrane Simbah Kunti. Ya mung nuwun sewu, sampean nduk nalika semono Simbah Kunti Grbini iki Simbah Kunti durung kagungan garwa. Mula terus sampean aja nganti bebaning asmaning negara Mandura, sampean dikelekke ning Bengawan Gangga ditemu karo Bapa Adirata lan Mbah Nada. Ya kuwi kusir negara Ngastina. Nek jane getih sampeyan karo getihe bapak ki padha tunggal wadah. Putrane Simbah Kunti. Mula aku nyebut sampeyan ki ya bapak, ya wong tuaku. Aku nyebut Bapa Werkudara ya bapak, nyebut Paman Janaka ya bapak, nyebut Siwa Ngamarta ya bapak. Pak Lene Prastawa tak sebut bapak kabeh mergo aku ki anake Pandhawa. Lah Pandhawa ki sapa? Ya sampeyan barang kuwi. Nek jane jenenge kudu Pandhawa mergo cacahe ora 5 ning 6. Ngono? Ya ra. Nek sampeyan arep mateni Antasena, patenana, aku ikhlas lahir batin. Sing duwe karep kepengin lungguh dampar ning Astina ki dudu kok Antasena, ning Wisanggeni. Wisanggeni ki sapa? Anake Paman Janaka. Kae ya anakmu dhewe. Nek eneng wong tuwa ora nuruti karepe anak, kuwi wong tuwa sing piye aku tak takon. Monggo sampeyan ki wong tuane Wisanggeni. Ya. Doh nyono crak nyono kawula Ngastina nek karo lakon iki padha ngudarasa. Lho, Prabu Karna kae tunggal wadah karo para Pandhawa. Wisanggeni kepengin dadi ratu ana ing negara Ngastina kok malah dipateni karo Prabu Karna. Wah, nek ngono pancen Ratu Ngawangga iki wengis. Nek ngono pancen Ratu Ngawangga yantraning anak karo bondo donya karo derajat pangkat diabotke derajat lan pangkate setan iblis akeh. Tok apake kan? Tak kuliahi. Nek adu atus sing balung leting kulit aku genah kalah. Yakin kalah wong Siwa Ngawangga iki persasat kasektene padha karo dewa. Iya. Ning tekan kene lak unek-unekke. Tak unceki uripe. Terus mundur. Kowe lah pinter, lho dokter Andes. Lah iya. Nang karo insinyur kowe menang dokter Andes. Ya padha sing ngomong sapa? Nang dokter Andes, padha wis ora salah. Omonganku pokoke butuh iku kelakon dadi ratu. Terus iki piye? Nih aku manut karo kowe. Kabeh Senopati Ngastina wis padha mundur. Terus Siwa Ngastina digoleki. Yo.
kados pundi? Nuwun sewu, Nger. Bubar mawon mboten kanten-kanten Negaring Astina. Salang tunjang rebut ducung sami pados margining gesang. Inggawet saking kridanipun Antasena kang perpisanggen kula sumanggaken, Nger. Lajeng samangke kados pundi? Oh, mlajar mawon medal alun-alun pepengkeran. Sampun ngantos keterangan dening pun sanggeni menawa dene Antasena. Belajar dhateng pundi? Lah iya menika ingin dadosaken bingung rasing manipun Mbok Ping Joko Lima. Bawudana aturi paring dawuh belajar wonten pundi? Wonten dandang mangore kemawon nyuwun pambiyantunipun ingkang pitular pos. Bakali durma, Nger. Siwa Ngastina mlayu, Kang. Ayo aku ya weruh. Liwat alun-alun pepungkuran karo Begawan Durna mlayune. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe, Ngastina wis gomlang ki piye? Ngastina wis ora ana ratune nek kowe arep duwe karep lungguh dampar ke Prabu Ngastina, ya saiki iki. Sing jarimu mung kepengin telung kedheping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to kowe? Iya. Ah saiki piye rasamu? Ning aku kok ora pengen dadi ratu nang Ngastina ya, Kang. Lah malik meneh. Wah, ono cak totok ndase tenan kok. Kowe kok anakku ngendas-ndaske to? Aku ki senengane ngeyel. Mau tak kon milih aja Ngastina ni. Ngastina kuwi negara sing gedhe walate. Kowe adreng ora, Kang. Aku tetep negara Ngastina. Barang wis dadi perang Ngastina wis tak bedah. Ratu Ngastina wis melayu. Kabeh wis penggawane Surawana. Saiki tekan kene sepi mingkari nunggu dampar nyuk. Terus aku dadi patih. Waduh, pate sapa? Patih Besta. Terus kowe ngrasake, terus aku kowe nek wis ngrasake kowe mudhun dampar wis ngrasake dadi ratu, wis rampung masalahe wis rampung tekan semene. Ora jane aku ki ora kok ndek niat dadi ratu ki nomor loro sing wigati. Aku mung kepengin ngapokke kelakuaning Siwa Duryudana lan sakurawane nggone tansah duwe watak angkara budi candala. Malik meneh. Ora malik iki tenan. Lah terus karepmu Doyak wae, Kang. sing dioyak Siwa Ngastina karo Begawan Durna arep nendi kae? Mengko yen kira-kira mencok ning sawijining negara utawa ngendi wae yen bantu karo Siwa Ngastina tak bedah sisan negarane. kowe lah kowe iki piye to? Wis to, melu ora? Ya melu.